Ora gelem kerja ya kaliren. Ya kudu kerja wong Kanjeng Nabi kerja. Halo? Bapak Ibu, Rasulullah ya pernah nggak punya duit. Rasulullah kalau nggak punya duit utang. Makanya umatnya Kanjeng Nabi sing apik nek orang duwe duit ojo ngemis, ojo nyolong, ojo korupsi. Wong Kanjeng Nabi nek ra ndek duit utang. Mulane umatnya Kanjeng Nabi sing apik nek orang duwe duit, nek wis duwe duit, nek duwite akeh, ngutangi menehi ngono. Bapak Ibu, Kanjeng Nabi ya tahu ditagih hutang. Padahal waktu itu belum waktunya bayar, masih kurang beberapa hari. Pulang sholat jamaah, Rasulullah didampingi Sayyidina Utsman waktu itu. Di tengah jalan dicegat sama orang ditagih utang. Coba, hei Muhammad, bayar utangmu, aku butuh duit. Kata Rasulullah, lu kan belum waktunya nyaur perjanjiannya. Oh, gak peduli, pokoknya aku saiki butuh duit, ayo bayar. Sayyidina Utsman yang dampingi Kanjeng Nabi tersinggung. Iki ana wong ra duwe adab, ra duwe tata krama, mosok nagih hutang no tengah dalan. Padahal durung wayahe nyaur, gek sing ditagih Kanjeng Nabi. Jadi Sayyidina Utsman, piro utange Kanjeng Nabi? Tak bayar. Langsung dibayar Sayyidina Utsman. Nah, makanya kepala desa sing apik niku kepala desa sing gelem bayari utange kiai. Ngono. Ngono. Apa maneh kepala desa gelem bayari pajeke wong sak desa. Tambah apik. Insyaallah Pak Lurah nek gelem ngono bangkrut. Bapak Ibu non sewu, sebagai manusia Rasulullah ya sehat, ya pernah sakit. Jangan dikira kalau Nabi nggak pernah sakit, ya pernah sakit. Bahkan Rasulullah ya wafat, memang manusia. Nggih napa nggih? Rasulullah kalau sakit ya ndonga, mohon kesembuhan kepada Allah. Ya ikhtiar, tombo, berobat. Mulane umate Kanjeng Nabi nek pas sakit ya kudu ndonga nyuwun kesembuhan dateng Gusti Allah, ya kudu gelem ikhtiar golek tombo berobat. Aja meng pasrah tok. Penyakite wis parah kok. Engko nek Gusti Allah gawe waras rak ya waras. Penyakit sing gawe Gusti Allah. Waras sing gawe ya Gusti Allah. Ora gelem berobat padahal penyakitnya parah. Insya Allah modar. Dilanjut betul nih. Oke, masih ada waktu 10 menit. Nah, sebagai manusia, Kanjeng Nabi yo nikah. Rasulullah punya istri, punya anak, berkeluarga. Ngono. Rasulullah ya pernah diomeli sama istri. Rumangsamu nek Nabi terus ora tau diomeli bojo. Tahu wong kuwi gawe contoh umate. Kanjeng Nabi lo tahu diomeli bojone. Apa maneh Kanjeng Anwar Zahid. Yo gak curhat. Rumangsamu wong wedok nek wis dirabi kiai terus mesti dadi apik, terus sholihah, nggak pernah ngambek, nggak pernah gondok, apik ngono. Terus leh ngomong karo bojone basa glamit ngono. Punapa panjenengan ngersakaken dahar sak menika ngono. Terus nek mlaku nang ngarepe bojone terus berangkang mergo bojone kiai ngono. Iki lho korban. Coba ngomong curhatmu. Nah sekarang lho ku ceritane ngene lho, sampean tak ceritani. Rasulullah diomeli garwane pripun? Ngene sayang, rungokke to sayang.
Memang aku sayang sama kamu. Ya wes sing ora gelem dipanggil sayang, rungokke der-kenter. Ngene ya. Ngene wae saiki lek kan dipanggil sayang ora gelem. Aku tuh udah baik sama kamu, tak panggil sayang malah kamu gak mau. Ya udah tak panggil kenter aja. Ngene yang. Embo. Lanjut enggak? Waktu itu habis mimpin rapat persiapan perang Tabuk. Rasulullah pulang terlambat, Kang, rapatnya rapat penting. Pas giliran pulang ke dalamnya Sayyidah Aisyah, kira-kira terlambat 1 jam. Nah, Sayyidah Aisyah di rumah kan udah nunggu lama, ora teko-teko, ini ora teko-teko gitu. Begitu Rasulullah datang, ketuk pintu, uluk salam. Assalamualaikum ya Humaira. Itu panggilan Rasulullah untuk Sayyidah Aisyah, mesra banget. Ya Humaira, wahai yang cantik putih kemerah-merahan. Manggil istri itu gitu, Pak. Wong aku yang itu aja tak panggil yang kok. Sampan yang nyeluk bojo kok ti. Wis mateng sih, lek makan sih. Lek masak wis mateng sih, sing mesra to. Ya minimal Dik, apa Dinda, Beb, no, Mama, lho, wong Surabayaan RT 5 diceluk Mama. Untune diketokke wae. Saking ayeme nganti ra iso mingkem. Ngono. Lho Rasulullah lek nyontoi gitu kok. Manggil Sayyidah Aisyah itu Humaira, wahai yang cantik putih kemerah-merahan. Memang Sayyidah Aisyah itu kan cantik dan kulitnya putih kemerah-merahan. Cantik banget. Nek no kene kaya ndi ya contone ya sik tak golek iki contoh-contoh ijene kesempatanku ya lek ngene iki tok kok. Sik sebelah kene ono apa ora ya sik. Ora enek kene ora enek. Apa akeh lanange kok kene. Sing sebelah tengah kene, sebelah tengah. Kuwi lemu ya ngacung. Mosok Sayyidah Aisyah kok ngono. Ora ngono kuwi sik. Sik. Mburi. Ora enek. Sing seh kene. Ora enek, sorry. Loh, bukan berarti wong kene ora ayu. Ayu-ayu semua, cantik semua. Tapi kalau dibanding sama Sayyidah Aisyah, sorry ya, kamu gak level tahu. Memang cantik luar biasa. Loh Rasulullah datang. Assalamualaikum ya Humaira. Pintu dibuka, langsung disuting-suting gini. Anta idda'a annaka nabiyyun. Sampean ini toh yang katanya nabi kok telat. Gimana Rasulullah diomeli istrinya? Fa'adhara btisaman latifan, beliau menampakkan senyum yang lembut. Enggak marah Rasulullah, malah senyum. Nah ini bapak-bapak jurus Pak. Kalau istri lagi tak bapak hadapi dengan senyuman. Wong wedok kok ngomel-ngomel nesu, bapak gini aja. Bukan Nabi le nyontoni ngono kok. Kan yo namanya wong bojo ki bejan-bejan Pak. Kadang istri itu ada yang nggak begitu banyak omong, nggak cerewet, tapi ono wong wadon ki cerewet, ngomel, esok ngomel, awan ngomel, sore ngomel, bengi ngomel, ora ndek duit ngomel, dikei duit jeh ngomel. Wonten mboten sing ngoten niku? Ono saiki wonge kipas-kipas. Lungguhe sembujung wonge. Lho langsung sila lungguhe. Bapak gini loh, kenapa Rasulullah seperti itu? Memang istri itu kalau lagi marah, nesu, ngomel-ngomel, itu menurut agama nggak boleh dinasehati Pak. Nek dinasehati tambah rusak. Wong wedok ngomel cerewet ora oleh dituturi malah rusak. Wong wedok cerewet kaya penyakit gudik. Nek dikukur malah roto, merantak tekan ngendi-ngendi. Lah terus diapake wong wedok ngono kuwi? Sapa ngomong dijolke? Ya aja ngono to, Pak, kok teori apa ngono kuwi ya? Dijalukke ngapura nyang Gusti Allah. Ngono, ning aja dituturi ora kenek. Lek dituturi malah rusak. Soale wong wadon pas nesu-nesu ngamuk ngomel cerewet dituturi malah ndadi semakin wani. Secanggih-canggihnya suami gak mungkin bisa menasihati istrinya yang lagi marah, lagi ngomel, walaupun suaminya seorang kiai.
Loh, belum pernah terjadi dalam sejarah peradaban umat manusia, mulai zaman Nabi Adam sampai Mas Pardam, wong wedok ngomel dituturi bojone langsung meneng ora ono, malah dadi. Padahal kalau istri dinasihati suami kok berani, itu dosa. Semakin dinasihati semakin berani, dosanya semakin besar. Apalagi suami ngetoke dalil, wong wedok adak, kamu itu ngomong suaramu lebih keras daripada aku suami, dosamu udah besar. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jare sing wedok pret. Akhirnya ono hadis dipret. Sapa sing salah? Suami yang salah. Udah tahu istri seperti itu diduki hadis. Ya hadisnya dipret. Apa mana ate qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, fas-solihatu qanitatun hafidatun. Praketek. Ayat Quran dipraketek. Lah istri kan lagi nggak sadar wong lagi kesetanan. Sopo sing dosa? Suami. Gitu loh. Semakin dinasihati semakin berani. Berarti dosa istri semakin banyak. Padahal semua dosa-dosa istri tanggungan suami. Wong lanang rungokke. Dosane wong wedoki tanggungane sing lanang. Ngene iki seneng, ngene iki entuk dalil ngene iki. Sesuk kapan gegeran karo bocah kata terus kayak wani karo aku dosa we. Ora apa-apa, dosaku tanggunganmu wek. Senenge. Lah terus pripun? Apa ya ora dituturi? Dituturi, tapi jangan pas ngomel, jangan pas ngamuk. Nunggu kalau situasinya udah reda. Ngono, nek wis lerep, nyantai-nyantai baru bisa dituturi. Sing paling ampuh iki Pak nek karo dikei dhuwit, Pak. Cocok Bu? Loh ya tenan ngaku areke. Ngono. Nek pas ngomel kata-kata dituturi ya remuk wong lanang. Rasulullah kalau lagi kayak gitu, apa Rasulullah nggak pernah apa namanya ngambek? Ya pernah. Gimana Rasulullah kalau ngambek sama istri? Beliau ke masjid, sholat, iktikaf, zikir. Nah, wong lanang kene nek ngambek terus morone nggone warunge rondo. Ya perang Brontoyuda Jaya Binangun. Bapak punya istri cerewet, nek sampean gak hati-hati padha karo gedhekke dosa, tapi nek sampean hati-hati gedhekke ganjaran. Suami yang sabar menghadapi buruknya akhlak istri, diomeli bisa ridho, nerimo, sabar, ikhlas, itu dapat pahala seperti pahalanya Nabi Ayyub alaihi salam. Enak Pak, sampean ra usah ngenteni dadi nabi. Ya ora mungkin sampean dadi nabi. Cukup duwe bojo cerewet entuk ganjaran padha karo ganjarane nabi. Selamat untuk bapak-bapak RT 5 sing bojone cerewet. Tiap hari bisa dapat pahalanya nabi. Yang kedua, diomeli istri kok bisa sabar, ridho, itu pahalanya seperti iktikaf di Masjid Nabawi. Nggak usah jauh-jauh ke Madinah Pak, cukup di rumah. Bojo ngomel, tak, saman lungguh kursi, plek, nawaitul i'tikafa fi Masjidin Nabawi lillahi ta'ala. Dah diem, nggak usah ngomong Bapak, tunggu baterainya habis. Gone baterainya wis entek, sampean jawab sithik ae, shadaqallahul azim. Beres. Ya Allah. Nah para iya ya sayang iya. Ntar sebagai manusia Rasulullah ya pernah sakit, bahkan Rasulullah pernah kena sihir. Apa tembus? Rasulullah disihir, cara saiki santet. Tembus. Emang dibikin gitu sama Allah biar bisa jadi contoh untuk umatnya. Itu ceritanya kan gini, Rasulullah itu sakit lumayan lama, udah berobat ke tabib sini enggak sembuh-sembuh. Obat kayak ini, ramuan kayak gini, ikhtiarnya udah enggak sembuh-sembuh. Lumayan lama beliau sakit. Akhirnya malaikat Jibril datang, ngasih tahu, ya Rasulullah, sakitmu bukan sakit biasa, engkau kena sihir. Di belakang rumahmu itu ada batu besar, di bawahnya ada benda itu diikat dengan 11 tali ikatan. Itu benda sihir, itu lepas tali ikatannya, ambil itu benda, lepas ikatannya.
maka kau akan sembuh. Akhirnya Rasulullah manggil sahabat-sahabatnya, ternyata sakitku ini kena sihir. Barusan malaikat Jibril datang ngasih tahu kalau di belakang rumahku itu ada batu besar, di bawahnya ada benda yang diikat dengan 11 tali ikatan. Mulai peristiwa itu ditiupkan ke kedua telapak tangan, terus diusap-usapkan ke sekujur tubuh. Itu untuk perlindungan. Wes aman. Saman nggak usah neng dukun, tak entek gula duit dikekne dukun, mending kekno kiai karuan barokah. Deh, gini sama tapi beda. Waduh, nggak cukup ini. Iya kalau ada kiai karipan orang untuk digugah. Nah ini piye terusan? Refleks Bapak Ibu, lubang itu ditutup pakai tangan Abu Bakar Siddiq tanpa bergerak, karena takut kalau bergerak nanti Rasulullah terbangun. Plek, ya namanya ular pengen metu, bolongannya ditutup, yang gigit langsung nyokot, cetet, racun menjalar ke tangan Abu Bakar Siddiq, bengkak tangan Abu Bakar Siddiq, abuh gede, pucet, gemetar tubuhnya, keringat bercucuran. Abu Bakar Siddiq menahan sakit yang luar biasa. Sakit soalnya sing nyokot di ulone gede, ulo Arab. Gede ulo Arab kok. Ini ulo Surabaya yo cilik ungkil-ungkil. Lah manggone ning Arab yo sing nyokot ya mesti ulo gede. Wes buwe bayangke ulo apa kowe? Ulo Arab. Ya Allah. Gemetar tubuh Abu Bakar Siddiq. Pucat, keringat bercucuran. Nah, keringat Abu Bakar Siddiq itu ada yang netes ke wajah Rasulullah. Terbangunlah Rasulullah. Dipandang sahabatnya yang pucat, tubuhnya gemetar. Ditanya, kamu kenapa? Sambil terus menahan sakit dan tangannya ditutupkan ke lubang itu, Abu Bakar jawab, enggak apa-apa. Ya karo ngempet toh. Kamu sakit ya? Enggak. Kamu takut? Enggak. Kamu berat meninggalkan Mekah? Enggak. Lah kamu kok begitu kenapa? Lah karena didesak sama Rasulullah, akhirnya Abu Bakar Siddiq ngaku, iki lho Jokotula. Ya tapi Abu Bakar yo gak ngono gayane. Iki gayaku, gampangno pemahaman sampean biar cepet paham. Soalnya sampean ki ayu-ayu tapi langsung tangan Abu Bakar Siddiq dipegang sama Rasulullah, diludahi. Iki nek ana sing maju siji nggo praktek. Cuh, langsung sembuh seketika, gak ada bekasnya. Jadi ludahnya Rasulullah niku obat. Nek idumu salah delek dadi perkara. Ayo betul? Yo nek idumu salah delek dadi perkara. Ayo coba Bu sama nek wani ngidu delek nang ngarepe Pak Lurah. Ayo Bapak nek wani ngidu delek nang ngarepe Dan Ramil. Ramulih sampean. Lah nek idumu salah ndelek iso dawa urusane kok. Sampeyan lho ora ngerti pas mlaku. Nang ngguri sampean ana wong, sampean ora ngerti. Mara sampean ngiduke idu gede pisan. Terus plek kena raine. Musuhan tekan anak putu gara-gara salah ndelek idu. Nggih napa nggih? Nek idune Kanjeng Nabi nggo rebutan. Ayo, padha wonge tapi beda. Itu yang saya maksud gitu. Rasulullah itu istimewa karena beliau bisa bermain dalam ranah intelektual ketuhanan. Bareng sekali lagi, sekarang lengkap ketuhanan yang Maha Esa. Bareng. Nah, bukti saiki, tak kayak bukti. Jawab Bapak Ibu, percaya kalau Allah itu ada? Percaya? Mbon nate ngertos Gusti Allah napa dereng? Lah kok percaya? Wong ora tau ngerti.
Percaya nggak kalau nyawa dicabut, yang pencabut nyawa namanya malaikat Israel? Percaya? Udah pernah ketemu? Nah, sapa sing pengen ketemu saiki ngacung tak Fatihai. Maaf Bapak Ibu, percaya nggak kalau habis ini ada namanya alam kubur? Percaya? Udah pernah ke sana? Udah pernah ke sana? Rencananya kapan? Dan di sana nanti akan ditanya sama malaikat mungkar nakir. Percaya kalau malaikat mungkar nakir itu ada? Punya nomor WA-nya? Dunia ini nanti akan hancur, namanya kiamat. Percaya? Terus tanggal berapa kiamat itu? Nah sekarang ayo dipikir bareng-bareng. Sampean percaya sama Allah padahal gak tahu ngerti Gusti Allah, kok percaya sampean? Sampean percaya ada malaikat Israel padahal nggak pernah berjumpa, kok percaya? Percaya ada alam barzah, alam kubur padahal belum pernah jalan-jalan ke sana. Percaya ada hari kiamat padahal nggak ngerti kapan kejadiannya, tapi kok percaya? Ya, karena yang membawa kabar berita itu bukan manusia biasa, yang membawa berita itu bukan manusia sembarangan, tapi manusia sempurna yang bisa bermain dalam ranah intelektual ketuhanan. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi Muhammad tidak berkata berdasarkan kemauannya, tapi semua berdasarkan wahyu petunjuk saking ngersanipun Gusti Allah. Dan Nabi Muhammad itu membawa citra uluhiyah, dan itu yang dipuji-puji sama Allah. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Dan engkau wahai Muhammad sungguh berada pada budi pekerti yang agung. Nabi Muhammad sendiri juga memproklamirkan diri, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku diutus untuk menyempurnakan akhlak-akhlak yang mulia, dan itu yang harus kita contoh dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Gara-gara aku nggak diperhatiin sih, bisa dilanjut? Kita disuruh mencontoh Rasulullah itu apanya? Akhlaknya. Halo? Ya Allah, gak disambung aku. Halo? Lanjut apa langsung doa? Langsung doa apa lanjut? Langsung doa apa langsung doa? Kalau minta lanjut tolong diperhatikan. Gini sayang, gini. Kita nggak disuruh mencontoh wajahnya Rasulullah, makanya nggak ada ayat Quran yang menceritakan tentang ketampanan wajah Rasulullah. Nggak. Dan yang dinilai dari Allah, yang dinilai Allah dari kita bukan wajah. Sorry Bapak, Mas yang ganteng jangan pernah sombong. Nggak, itu yang dinilai Allah. Makanya gantengmu itu nggak seterusnya. Ganteng kan masih muda, kuat. Coba kalau udah tua, laku nyeret. Betul? Ya saya sekarang masih bisa bengok-bengok. Nanti kalau bener-bener tua, jangankan bengok-bengok, wahing untukku merotoli dewe. Ibu, mbak yang cantik jangan pernah sombong, yang bodinya oke, ayu kemrusu, cantik, menarik, kebe, sumulhai, aduhai, imut, yahud, bainol, menomenol, semak, kebelenok, kemontok, mentek-mentek, molek-molek, kinyis-kinyis, mingis-mingis, mentang-mentang, moblong, denok-denok, debleng. Jangan pernah sombong. Bukan itu yang dinilai Allah. Cantikmu juga nggak seterusnya, nggak usah nunggu tua. Sampeyan dikeloro untu penceng kabeh wesan. Ya ora? Ngene ana kok kadang ayu sithik ini kemayu, ditanya baik-baik ya malah jentit ngono. Wonten mboten ngoten niku? Ana aku ngerti. RT 5. Ayu sek enom. Sek enom ayumu. Ora perkara apa-apa. Ondel dile seh kuat, baut-baute seh kenceng. Pipi ginyur-ginyur mindur-mindur, dodo mentek-mentek. Wis tuwa jal nek wis tuwa. Wis enom kok. Semane neratapke jantung. Ya wong lanang gesem iki jantunge neratap jeduk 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 jeduk. Lirikane medhotke kolor.
Ya wong lanang dilirik sret ndudul kon jero del kolore pedhot. Saking dahsyate. Nek tuwa coba kae. Pipine wis kempong, untune ompong. Gek ngadep kaca ke ngadeg nang ngarepe kaca nggih. Ngelirik karo mengengeh nyawang ayang-ayange dhewe iso wedi kok. Blayu-blayu. Ngono lho. Dodo asale mentek-mentek gari tengere tok ngono kuwi jal kiwir-kiwir ngono dinggoni BH yo mbrosot ae. Nek wis ngono kuwi ora kuwi sing dibiji karo Gusti Allah. Woi ya Allah akhlak ngono lho sing dinilai Allah ya ora kok jabatanmu pangkatmu nang donya iki sepira ora. Ngono kadang duwe pangkat sithike Masya Allah lem mlaku ndeteng karo ndegek kesenggol sithik ngamuk-ngamuk padahal meng kesenggol jangan macam-macam ya saudara nggak tahu siapa saya lho iku ora ngerti awake dhewe iku padahal pangkate apa to wong pangkate iki meng wakil RT. Aku lek ana wong kudu tak sengklang. Enggak itu yang dinilai Allah. Padha-padha nang ngarsane Allah. Wong iku mengalat ngono ae kok. Yang dinilai Allah juga bukan hartamu, bukan kekayaanmu. Mulane lek dititipi harta kaya aja sombong. Sugih sithike kaya-kaya saenenge wong arep ditebas. Saenenge wong arep dituku. Lah kalau di masyarakat kita ngono modele kok nek sugih dihormat-hormati, dimulyak-mulyake, nek melarat diremeh-remehke. No. Acara ngene iki lho, wong sugih ya goleke nggon sing penak. VIP. Manggon dhuwur. Tekone keri ya munggah panggung. Wong melarat tekon dhisiki ya ndongsong-ndongsong ngono kuwi kok. Doprok-doprokke ngono. Panitia iki jan sentimen kok. Ngopo nek wong melarat tekan dhisik kok didongsongke. Wong melarat ora usah didongsongke, ndongsong dhewe. Ini hanya perlakuan dunia kok. Ngono lho, padahal bukan itu yang dinilai Allah. Malah sampean tak aturi ya. Padha-padha kadang ning masyarakat iku manfaate luwih gedhe wong melarat timbang wong sugih. Apa maneh wong sugih sing medhit ngruweti tatanane urip wis krungu wonge ya bene aku ora wedi wong sugih kok pelit kuwi ngruweti tatanane urip arep ora dimulyake mesti nesu-nesu ora dihormati nesu-nesu wong dia merasa derajatnya lebih tinggi arep dihormati ra ono manfaate karuan umpama manfaat untuk masyarakat tonggone sing melarat kuwi sakit parah opnam ning rumah sakit semua biaya pengobatan dia yang nanggung pantes dihormati nek wong sugih ngono kuwi ning angel golek wong sugih ngono kuwi terus ana bocah yatim sak desa kae ditanggung kabeh karo wong sugih kuwi pantes dihormati kayak ana madrasah ana TPK kok gedenge rusak dibangun pakai duitnya dia guru-gurune sing bayari ndekne wong sugih sing ngono kuwi pantes dihormati ning angel golek wong sugih ngono kuwi malah kadang tonggone melarat utang duit yang bayarin nganaki enten mriki RT piro lah ngruweti tatanane urip to wong sugih model ngono kuwi halo lho manfaate lho gedhe wong melarat jajal tonggomu sing sugih karo tonggomu sing melarat kuwi luwih entengan sing melarat Bu lek enten wong gadah damel kae mbok mantu mbok nyunatke kae sing bantu-bantu masake tanggamu sing sugih apa sing melarat? Sing melarat. Wong nek nyumbangi lho akeh sing melarat. Wong melarat iki lek nyumbang ngemeno senajan utang. Sing sugih ya mara ming jentit nganggo tas cilik ngono ku sumbangane ming sithik. Gekno pawon ora ngrewangi ming ngincipi ae. Ngincipi karo ngunek-ngunekke iki kurang legi ya. Ki kurang asin ya, ki kurang kecut ya, jere sing masak kowe kurang ajar. Coba kae nek ana wong lara kae, sing sakit kae, sing nuweni riyen yang jenguk duluan, sing niliki dhisik tanggane sing sugih apa sing melarat? Sing melarat, wong melarat ya akas, ana tanggane lara langsung mara, najan ra nggawa apa-apa.
malah ngentekke jajan. Tapi kan moro yang sugih iki ming nekoki piye iki penyakite piye, ketingale tambah nemen kok Bu. Lah ya wis ngerti ngono ora dibudalke nyang rumah sakit arep diimbu kok piye. Ya Allah, wis ora niliki, ora bantu, malah ngilok-ngilokke. Ana apa ora wong sugih sing model ngono? Wong sugih ngono ku muga-muga nang cepet mari. Ya mati nek wis mari ngono lho. Elek dongamu. Jai bapak sing lanang saiki genti. Coba lek ana kematian kae sing kerja bakti ning kuburan, sing ngedokke kuburan kae tanggane sing sugih apa sing melarat? Yang melarat kayak perengkosan kayak peten tengan ngeduk kuburan. Yang melarat yo moro ning yo meng tekok tok piye wis jero apa urung ambek anguk ngene. Lah sing ngisor trok-trok trok-trok. Lah sing sugih nang dhuwur wis jero apa urung. Cepet yo iki mendung selak udan. Dire sing ngisor medun ki tak hurugi ya. Mulane wong sugih kek semena-mena karo wong melarat ditenono iso diancam. Jarne wi sugih sithike sombonge ngono. Cok nek mati aja ana sing gelem ngedhukke kuburane. Ndekne mati ya sepi tenan kok. Wong persatuan melarat biasane kuat. Lho piye ki maksude ra entuk wis. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapunten Bapak Ibu soalnya iki jam terakhir dari kula niku 3 dina wisan. Ya 3 dina to ya. Ya 3 dina ora mulih. Dina papat mulai kon ndi wingi sampai lali aku. Sampai lali Pati, Semarang, Demak. Wis pokoke akeh lah wis iki bar iki kok mulih aku. Ngapunten nek ngomong kula kasar ngeten iki. Ngapunten soalnya kula mboten turunane bangsa halus. Lho yo ngene iki omonganku ket biyen, nek wong sing jamaah lawas ora bakal kaget. Wis ngono kuwi, lambene wong kuwi wis ngono kuwi, ora kaget. Ket biyen kula ngeten iki ngapunten. Ning nyatane sampai saiki yo tetep laris. Boleh bermunculan penceramah-penceramah baru, tapi Abah Anza kan tetap di hati kamu. Makasih sayang, I love you semuanya. Sing tuwek ra usah apa ya wis diomongi ket mang kok tuwek melok gilane. Ya Allah, ya Allah. Terus gini. Yang kedua sekarang, kenapa Rasulullah dijadikan teladan? Sebab Rasulullah itu baiknya itu menyeluruh, universal. Kula nek ngomong universal ngeten iki jenengan ngertos mboten? Ya ora apa-apa, ora ngerti wong kene iki ayu tapi pinter bantah. Apike Kanjeng Nabi niku totalitas. Jadi Kanjeng Nabi niku boten wonten eleke sithik-sithik kok. Pokoke jan api boten wonten eleke. Lah nek umume wong lak sak apik-apike wong mesti ana. Ayo to sayang sing jawab sing banter. Sak apik-apike wong mesti ana. Termasuk sing ceramah iki ya ana apike ya ana. Malah umpama diitung temenanan jujur-jujuran sing ceramah iki apike karo eleke luwih akeh. Matur suwun. Enyoh gentenana ceramah aku tak mulih aku. Aku tak mosok wong elek kon ceramah. Pak Lurah genteni aku tak mulih aku.
Aku nembe iki lho dielek-elek wong selapangan ngene iki. Nggih pun tak ngaku mawon. Nek kula akeh eleke, nek sampean akeh apike nggih. Oh, ngono. Ngono kuwi to modele wong sing akeh apike ya. Emang begini ya, kalau umumnya manusia, setiap orang baik pasti punya masa lalu yang ada buruknya. Dan setiap orang buruk ada harapan untuk memiliki masa depan yang baik. Nah, jangan hanya tepuk tangan, engkau gawian status kuwi. Baleni lali. Setiap orang baik pasti punya masa lalu yang ada buruknya. Dan setiap orang buruk ada harapan untuk memiliki masa depan yang baik. Tambahi rawahu Abah Anza. Ngono. Niki kalau diurikan singkat gini, setiap orang baik pasti punya masa lalu yang ada buruknya. Maka jangan pernah merasa diri kita baik, apalagi merasa lebih baik daripada orang lain, karena kita tidak tahu kalau suatu saat kita akan berubah menjadi buruk. Setiap orang buruk ada harapan untuk menjadi baik. Maka ketika kita melihat orang yang sepertinya buruk, jangan diremehkan, jangan direndahkan, jangan dihina. Kita nggak tahu kalau suatu saat dia akan berubah menjadi jauh lebih baik daripada kita. Dan bagi yang sekarang masih buruk, yang doprok-doprok itu, jangan pernah putus asa untuk terus berjuang menjadi orang baik. Understand? Nah, ini dikit cara Jawa ngene, sak apik-apike wong mesti tahu elek, sak elek-eleke wong isih iso dadi apik. Rawahu Abah Anza. Sak apik-apike wong mesti tahu elek. Ngapunten Pak Lurah, pundi Pak Lurah? Nah, ini ngapunten Pak Lurah desane napa? Surabayan. Ayo serius ini, serius. Sak apik-apike wong mesti ana. Oke, Pak Lurah Surabayan niki tiang awon napa tiang sae? Sae, nek ora sae ora iso dadi lurah. Kula yakin. Dijawab tuh sayang, lurah sampean kok. Pak Lurah niki awon napa sae? Sae napa awon? Sae napa sae? Alhamdulillah sampun disekseni sesarengan. Selajengipun monggo dipun bidhalaken dhateng makbaroh proses pemakaman. Lah piye wong disekseni sae punan kok. Loh, kula yakin Pak Lurah niki piantun sae. Nek mboten sae nggih mboten kepilih dadi kepala desa, tapi sak apik-apike Pak Lurah mesti tahu elek biyen. Mesti tahu nyolong tebu. Lho sing ceramah iki yo sapa sing ra ono eleke pengen ngerti, sapa sing ora tahu elek. Kabeh tahu elek, ngono lho. Nek Kanjeng Nabi mboten nate dan ndak ada jeleknya sama sekali. Paham? Ya Allah, angele. Iki wis dalu, nek sampean ra semangat yo diluk ae. Oke, terus gini sayang. Rasulullah itu baiknya total, menyeluruh di semua aspek kehidupan, sehingga Rasulullah bisa dicontoh oleh siapapun. Apapun profesinya bisa mencontoh Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana wong petani misalnya, Kanjeng Nabi yo icir anggur, icir kurma, bertani. Maka petani kalau pengen baik, pengen barokah, contoh Rasulullah sebagai petani. Loh, Kanjeng Nabi iso dicontoh karo petani. Lah aku iki guru. Loh, Kanjeng Nabi yo guru, maha guru, bukan hanya guru bangsa, guru dunia akhirat. Wa'istu mu'alliman, aku diutus untuk ngajar. Kanjeng Nabi ngajar para sahabatnya, didik santri-santrinya, mulang murid-muridnya. Maka guru yang baik, contohlah Rasulullah sebagai guru. Lah aku ki bakul. Loh, Kanjeng Nabi yo bakul. Rasulullah pedagang ulung, umur 12 tahun dagangnya udah lintas negara sampai negeri Syam, ekspor impor. Maka pedagang kalau pengen baik barokah, contoh Rasulullah sebagai pedagang. Kanjeng Nabi iso dicontoh sapa wae. Lah aku iki polisi, aku iki tentara, Rasulullah militer, Rasulullah jenderal, bahkan maha jenderal. Izin Pak Dan Ramil, 27 kali peperangan Rasulullah mimpin pasukan berada di garda terdepan. Jenderal Rasulullah. Makanya tentara yang baik contoh Rasulullah sebagai tentara.
sebagai militer. Kanjeng Nabi 27 kali loh perang berada di garis terdepan, mimpin pasukan. Lah wong kae moro-moro kok dadi dan rame lho tau perang ping pira njejal tekoki genah men ra tau perang dadi komandan. Mulane manggone nyelempit wedi digojloki. Apa meneh ayo sapa? Apa? Lah aku iki politisi. Lho Rasulullah politisi ulung, enggak ada yang bisa mengalahkan strategi politiknya Rasulullah. Aku pemimpin, Rasulullah pemimpin tertinggi dunia akhirat. Contoh Rasulullah sebagai politisi, contoh Rasulullah sebagai pemimpin. Kanjeng Nabi iso dicontoh sapa wae. Aku ora dadi apa-apa, aku cuma kepala keluarga. Rasulullah juga kepala keluarga. Maka membina keluarga bahagia, contoh keluarga Rasulullah. Bapak misalnya sampean membina keluarga bahagia nyontoh Nabi Isa, raiso Pak, Nabi Isa ora rabi. Sampai diangkat ke langit kan Nabi Isa nggak nikah. Lebih ya nyontoh. Cuma nanti akhir zaman Nabi Isa akan turun ke bumi, menjalankan syariat Nabi Muhammad, ditugasi membunuh Dajjal, dan Nabi Isa nanti akan nikah. Infone ngono. A1 infone ngono. Ya bojone sapa ya gak roh padha gak ruwe kok. Yang jelas sok Nabi Isa nikah. Tapi kan sampai diangkat ke langit Nabi Isa nggak nikah. Maka kalau membina keluarga bahagia mencontoh Nabi Isa, nggak bisa. Nabi Isa nggak punya istri kok. Akhirnya ono wong sing menganggap bahwa nggak nikah itu ajarannya Nabi Isa, terus dia ikut-ikutan nggak nikah. Ini kalau menurut saya satu rugi, dua mubazir. Mau dikasih peralatan kok nganggur, gue nguyah-nguyuh tok. Kemeng kok. Nggonmu ya sik nganggur ngono kuwi. Halo. Halo. 3. Habis ini aku tak bagi-bagi sarung cap. Sik toh habis ini. Nah, yang ketiga, kenapa Rasulullah dijadikan teladan? Sebab Rasulullah itu satunya kata dan perbuatan bareng. Artinya gini, ucapannya adalah perbuatannya, perkataannya adalah tindakannya. Rasulullah itu lesannya adalah hatinya. Nah kalau wong Surabayaan kan enggak, lain di bibir, terlalu banyak dusta di antara kita. Lambene legi atine pahit. Wonten apa mboten? Enek. Gak usah disebut lah, wong wis krasa kok. Manis di bibir, pahit di hati. Kadang air susu dibalas dengan air. Bertepuk sebelah, dikei ati neraka, ditulung malah kau yang mulai, kau yang berjanji, kau yang ya nasib, ya nasib. Mengapa begini? Kalau Rasulullah mengatakan sesuatu, beliau mengerjakan. Ana awwalu fa'ilin ala ma amartukum bih. Aku adalah pelaku pertama dari semua yang aku perintahkan kepada kalian. Kalau aku memerintahkan sesuatu, aku yang mengerjakan pertama kali. Enggak omong dua, ngomong-ngomong. Ngomong saiki lak modele jual bedah ketandol katil ora gelem dondomi. Kakian kojah kakian dalil ora gelem nglakoni. Rasulullah kalau memerintahkan tahajud, beliau nggak pernah meninggalkan tahajud. Bahkan tahajud itu wajib hukumnya bagi beliau. Saiki kan enggak. Kalau pengen diangkat derajatnya mulia dunia akhirat, jangan tinggalkan qiyamul lail. Istiqomah tahajud akan mengangkat derajat dunia akhirat. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, asa ay yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda." Kalau pengen diangkat derajatnya dunia akhirat, istiqomahkan sholat tahajud. Sing ngomong dhewe ra tau tahajud. Wonten apa mboten? Wonge teko manggone nang ngisor apa nang panggung? Wes stop, aku sing ngerti wonge. Ora usah diteruske, aku sing ngerti. Rasulullah kalau merintah sedekah, beliau paling hebat sedekahnya, sampai digambarkan seperti angin yang berhembus. Nggak ada seret-seretnya, nggak ada nyendat-nyendatnya. Lah wong Surabayaan kadang-kadang sedekah kan nyendat-nyendat. Nyemplungi kota amal karepe 2000 lah kok keliru 50.000 sing dicemplungke. Ki lah tenger-tenger nganti 3 minggu.
Lah wong saiki modele lak merintah tapi ra melu nglakoni. Ana wong pinter obrak-obrak kerja bakti, besok kerja bakti semua warga, sing ngobrak-obrak, sing ngajak-ajak malah ora melu kerja bakti. Wonten napa mboten? Wonge teko manggone nang ngisor apa nang panggung? Aku ngerti wonge wis ana. Wis pokoke wonge nang panggung sebelah kene lho pokoke. Sebelah kene iki wonge. Ana meneh pinter narik urunan tapi ndekne ora melo urun. Wonten apa mboten? Ana wonge saiki kalungan keplek panitia. Langsung ditetel. Saiki ngono kok modele ngajak rukun, ayo sing rukun. Rasulullah paling rukun, bukan hanya dengan yang seakidah, sama tetangga yang agama lain, ono Nasrani, Yahudi, Majusi, semua dirangkul, sakit dijenguk. Lah sampean kan ndak, gara-gara beda pilihan, pas pilihan apa sama saudara sama tetangga nggak rukun, padahal men beda ngono tok. Wonten apa mboten? Wonge teko manggone nang ngisor apa nang panggung? Wonge wadon apa lanang? Nganggo celana apa sarung? Dan ramil aman. Bajune lengan pendek apa panjang? Pecine warna putih apa ireng? Sing endi to iki? Nah iki sing putih iki aman iki. Sing ireng-ireng kuwi sarung, baju lengan panjang, peci putih. Kuwi nokono kuwi wonge. Ya kadang wonge iso ngaji ora kok ora iso ngaji. Ming gara-gara masalah sithik terus ora rukun. Wonten apa mboten? Dijelasno ki wonge teko apa ora? Manggone nang ngisor apa nang panggung? Wadon apa lanang? Wonge nganggo celana apa sarung? Bajune lengan pendek apa panjang? Pecine warna putih apa ireng? Wonge lungguh apa ngadeg? Endi sing ngadeg? Ora enek kok sing ngadeg aku tok kok. Lho maksudnya aku ngono. Makasih sayang. Aku ngerti ngene ra mangkat aku. Tak belani kesel-kesel. Love you semuanya. Sing tuwek ra usah. Nah kemudian yang dicontoh apanya? Akhlaknya. Tadi udah disampaikan. Ayo siapa yang pengen hadiah sarung adik-adik mana ya? Bentar. Cek. Sing adik-adik dulu. Nah kamu sayang kecil. Sini. Kamu sini. Yang cowok ada nggak? Yang cowok. Nah itu yang nggak pakai peci itu kamu yang merah. Sini. Sini. Iya nyong sini. Naik, Rika naik, ambek nyong ning kene. Ayo. Dua anak ini, cowok satu, cewek satu, sini, ayo. Mas, mic mas, sini micnya. Ya. Halo. Halo. Nah, ini mic-nya dipegang. Ayo salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kamu duduk dulu sayang. Kamu di bawah kendel kok di atas mau pelungkar-pelungker. Pokoknya kalau nggak kendel tak suruh turun lagi, ganti yang lain. Itu yang lain pengen naik kok. Yang banter namanya siapa? Fatur. Lengkap. Muhammad Fatur Rozak. Muhammad Fatur Rozak. Rumahnya mana? Jejer Wayang. Jejer Wayang berarti dalang kamu. Cantik duduk dulu biar nggak capek sayang. Mic-nya didekatkan ke mulut terus gini, nggak usah diturunkan. Kamu sekolahnya kelas berapa? 2 SMP. Oh kamu udah kelas 2 SMP. Di mana sekolahnya? SMP mana? MTS DMI. MTS DMI? YMI. Singkatannya apa YMI itu? Yayasan Madrasah Islamiyah. Di mana itu sekolahnya? Monopringgo. Rumahmu mana? Jejer Wayang. Jejer Wayang itu kecamatan mana? Bojong. Oh, nah kamu kesini sama siapa? Wong telu kae.
Karo sapa mrene? Wong telu kae. Wong telu kae ndi? Koko ireng, koko biru karo koko coklat. Oh, koko biru karo koko coklat. Karo koko ireng. Bocil-bocil kuwi kancamu. Iya. Bocah cilik-cilik tok. Iya. Numpak apa rene? Laku. Oh, cidhek ta omahe. Iya. Ah. Sing dipakai bajine sapa? Sing mbok pakai bajine sapa? Mas kae. Sampean kenal apa ora karo wonge? Ora. Lho ora kenal kok bajine mbok gawe. Diselangi. Balekke. Ayo. Ora melu duwe kok. Ngono balekke. Asline sampean budal rene nganggo peci apa ora? Ora. Lho nyapa kok ora nganggo peci? Kesingsal. Kesingsal nondi pecine, kesingsal nondi. Ora reti. Sampean duwe peci pira? Mbuh. Kok iso mbuh ki le? Ning omah ana peci pira akeh pecine? Berapa? Ora reti. Akeh. Lah akeh kok ora nganggo ngaji kok ora nganggo Lah peci. kesingsal. Kesingsale nondi? Nek reti tak enggo. Jarene pecine akeh, kesingsal siji kan liyane ya ana to. Ora reti. Nek ngaji nondi nek ngaji? Ora ngaji. Kok ora ngaji to, Nak? Mosok ora tau ngaji? Nyek tahu saiki ora. Biyen nek ngaji nondi biyen? Nang gone jar wayang. Neng TPK? Ya. Sampai tekan apa? Sampai tekan Al-Qur'an? Ora. Jilid, sampai jilid? Ya. Jilid pira? Bu kelalen. Burung sampai khatam terus prei orang ngaji. Ya. Terus ngopo nek bar sekolah orang ngaji ini terus ngopo terusan? Dolan. Dolane apa wae? Apenan. Hah? Apenan. HP-nan terus apa meneh? Wis apenan bare turu. Mulane gendut ning ngene iki. Salate 5 kali sehari piye salate? Salat terus apa ana sing bolong-bolong? Tak kadang. Tak kadang isak bolong. Ya kadang isak bolong, apa meneh sing bolong? Tak kadang beduk. Beduk, apa meneh? Tak kadang asar. Ya kadang asar. Nah, ya akhirnya kabeh engko. Ora. Enak. Saiki baca doa iftitah. Ayo. Yang lain diem. Rapal. Mangkane ngaji. Kok gelem ngaji kok. Ayo saiki sami Allahu liman hamidah. Baca apa setelah itu? Rarti. Ayo ngene iki gara-gara orang ngaji. Cita-citane apa, Sok? Nek wis gede cita-citane apa? Tak kerjane. Hah? Tak kerjane. Sak kerjane. Ya disebutke to kerjane apa kuwi kok kepingine. Pilot. Ya ceblok pesawate. Pilot ya arep menerbangkan pesawat berdoa dulu. Ayo doa naik kendaraan. Piye? Rarti. Ayo. Lah sampean isone apa saiki? Isone mau tampil apa? Ayo. Ndok ngomangan. Apa? Ngomangan. Donga mangan. Ayo jal waca donga mangan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adab. Amin. Ganti sisan donga mlebu WC. Rapal. Jadi apalmu mek donga mangan tok kuwi. Karo turu. Nah, karo turu. Ya. Piye dongane turu? Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Malane penggaweane mek mangan turu dhek. Wong apale yo men donga mangan karo turu kuwi. Ayo selawatan, wes. Engko tak kai hadiah. Ayo selawatan. Hah? Selawatan apa? Terserah kamu. Selawatan apa terserah. Ayo. Salatu wa salamu wa ala toha rasulillah. Salatu wa salamu wa ala
ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah. Lagune kok semerawut kuwi lagu apa kuwi? Kuwi jenenge selawat apa kuwi? Ayo liyane meneng selawat apa jenenge? Salatullah. Iya iya. Iki sing oon sing takon kok iki. Ya iki selawat salatullah. Bener. Liyane kuwi selawat apa neh sing iso? Ayo. Tak paringi sarung. Ayo selawatan sik. Ndi sarunge go mrene. Nek gak selawatan neh ora tak kei sarung, takon mudhuk ganti liyane. Ayo ndang. Sing hafal kamu. Apa selawat apa sing hafal? Shallallahu ala Muhammad. Shallallahu ala Muhammad, ayo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi sholli wa sallim. Ayo kuwi jenenge selawat apa? Shallallahu ala Muhammad. Tapes, nyuwun sarung ora? Ya. Sarungnya cap apa? Mangga. Oh, nek mangga apal deh. Biasa rono TikTok no YouTube ya. Ayo kata-kata, ayo. Sarung mangga, sarungnya apik, manggane bosok. Aduh. Kok sarungnya apik kok manggane bosok. Wah, lek sing arep sarungan ya wedi engko nek dinggone sarung mangga terus manggane bosok ya. Lha iki kok manggane wong sak Surabayaan bosok kabeh iki engko. Bocah kok. Wis. Sangoni pira? Sak arep. Ya sak arep ki pira disebut? 100 kena, 200 kena, 300 kena. 1 juta ya kena. Ya, kowe tak kongkon selawat mek trimo maca selawat sallallahu ambek selawat apa mung sijine mung Selawat salatullah. Selawat salatullah ambek selawat sallallahu kok njaluk akeh men ya ora usah oke-oke. Arep 50 ae. ya ora iki. Kurang ora? Ya nek Pak tambahi ra kae iki. Tinggo apa dite nggo apa dite? Celengi. Telengi terus kok rencanane pe tinggo apa? Ku HP. Ngono kok. Saged. Pun. Tambahin 50. Suwun. Kurang ora? Kena tambahi kena. Azan kok tak tambahi. Sing banter nek azan, ayo madhep rono, madhep rono. Ayo. Isin. Ayo kok. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Kuwi kaya ngajani mayit nang kuburan kuwi. Azan jamaah kok ngono. Wis. Hah? Piye? Dawa ora kuat. Apane sing ora kuat? Nadane nek dawa ora kuat. Kuatmu ndek-ndek ngono kuwi. Ya. Aduh. Tak tambahi 50 ae, ora kuat dawa kok. Ya wis ngaji nak. Ya. Ngaji ya. Ya. Ben iso salat. Ya. Ngono, cita-citane pengen dadi apa mau? Pilot. Lah iya. Pilot yang ngaji sekolah sing tenanan. Ya. Wis kene. Pun. Heeh. Mas Salim. Masya Allah. Ayo kamu sayang, berdiri kamu, berdiri. Ayo salam dulu, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adik cantik namanya siapa? Nama lengkap Khalifah Al-Hasan, nama pendek Aisyah. Nama pendek Aisyah. Ya udah kamu kok ngelirik-ngelirik gitu tuh sama Abah. Aisyah rumahnya mana? Perumahan Gerahanaya Wonopringgo. Oh, di perumahan situ. Yang nyuruh naik panggung siapa? Yang nyuruh kamu naik siapa? Mau sendiri. Kenapa kamu kok pengen naik? Udah
Ini maju ketiga. Loh, aku nggak ingat. Di Beligorejo aku pernah maju. Ya tapi ya jangan ngelirik-ngelirik gitu. Aku lupa tuh, lupa. Udah, ini udah ketiga. Kamu yang pertama dulu tampil apa? Doa kurus sama Anaba. Terus yang kedua? Tabarok sama lupa. Sekarang mau tampil apa? Tartil surat Al-Alaq sama sholawatan. Nah, aku pengen sholawatan dulu. Kamu kalau pidato bisa nggak? Nggak nyanyi? Nggak. Coba sholawatan apa coba? Ayo, aku pengen kamu sholawatan aja, ayo. Salatullahi wassalam ala man uhiyal Qur'an. Stop. Sholawat ingin iki. Ora kaya kamu tadi. Sholatullah kok. Ayo, lanjut Aisyah lanjut. Sholatullahi wassalam ala man. Diulang nadamu sendiri. Nanti sama kayak dia, kalau panjang enggak kuat. Kuatnya pendek-pendek. Ayo diulang. Salatullahi wassalam ala man uhiyal Qur'an. Salatullahi wassalam ala man uhiyal Qur'an wa ardi bainihil qira wa sabihi dawil Qur'an wa ardi bainihil qira wa sabihi dawil Qur'an. Tak benerin ya, bukan wa ardi bainihi wa ahli baitihi wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dhawil Qur'an wa ahli baitihil kiram wa ahli baitihi. Ayo diulang, bukan wa ardi bainihi. Ayo diulang. Wa ahli Wa ahli baitihil qiram wa sabihi dawil Qur'an wa ahli baitihil wa ardi bainihi wa ahli baitihi wa ardi wa ahli. Kok aja ketularan kuwi. Wa ahli baitihil qiram wa sabihi dawil Qur'an wa ardi wa ahli. Ini ibu-ibu ya, orang tua. Anak itu kalau mulai kecil udah menghafal ya, biasanya kalau udah terlanjur hafal ya seperti ini, agak susah dibenahin. Sehingga kalau anak menghafal Quran mulai kecil, tajwidnya harus sekalian benar. Karena kalau dari kecil hafalnya seperti itu, tajwidnya salah, sampai nanti dia dewasa susah dirubah biasanya. Itu karena kan belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu, awet, hilangnya awet. Sama kekeliruannya juga begitu. Coba kayak apa? Wa ahli baitihi. Wa ahli baitihil qiram. Baitihil. Wa ahli baitihil qiram wa sahbihi dawil Qur'an wa ahli baitihil qiram wa sahbihi dawil Qur'an. Nah, itu benar. Segitu saja apa ada terusannya? Segitu aja. Terus kamu mau tampil apa lagi? Tartil surat Iqra. Al-Alaq. Ayo coba. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rungokne, nisarul lho.
Kamu sami Allah liman hamidah ora apal. Ayo. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana layatgha ar-ra'ahu istaghna. Inna ila rabbika ruj'a. Ara'aital ladzi yanha 'abdan idza shalla. Ya sayang cukup. Nah, ini ngaji anak. Oh, dah, pinter. Kamu cita-citanya apa sayang? Ustazah. Oh, ustazah, supir truk. Ustazah ini. Cocok kamu nanti jadi ustazah. Hafalin ya Qur'annya ya. Sekarang udah ngafalin berapa? Ditabaki ngapalin Yasin. Ditabaki ngapalin Yasin. Terus di pondok juz 14. Terus ngaji malam juz 1. Oh. Kamu Yasin udah hafal kamu? Surat Yasin udah hafal? Yang depannya nggak hafal, tapi yang tengah-tengahnya hafal. Oh, yang tengah-tengahnya hafal. Ya udah. Kamu apa lo lupa kalau kamu udah 3 kali sama Abah? Lupa. Ya memang kadang saya kan hampir tiap hari ibu ya ketemu anak-anak kayak gini. Kadang-kadang lupa. Ya udah, masih minta sarung lagi. Yang kemarin tuh sarungnya dikasihkan siapa? Tapi di jaluk api. Pondoknya masih lama. Cari ini. Di jaluk Abi. Abimu sekarang ada nggak? Enggak, abiku sama umiku nganter. Nah, terus aku sama simbahku di sini. Soalnya umiku tembe lahiran. Aslinya ya bukan nembe lahiran, itu politiknya abimu sama umimu. Kamu disuruh sini sama Simbah biar nggak ganggu mereka. Maka mereka nganter kamu ke sini terus pulang lagi toh. Ya itu politik itu. Kemarin sarungnya diminta sama Abi. Loh yo. Ya udah tak kasih lagi sekarang. Wes mau hujan ini. Kontraknya habis. Nah, ini sarung kata-kata. Sarung mah enggak, kalau nggak pakai sarung mah enggak matul. Oh, berarti kalau pakai sarung mangga mentul-mentul. Sembuh. 100. Tambah lagi 1, 200. Wes, ring mau. Motor suwun. Sami pinter ya nak ya.